iki pesugiane nang penyetan kene Mas ya. Penyetan rasa sayang. Penyetan rasa sayang ya. Mas Unyil lah. Unyil Rek. Nah, Unyil. Mantap. Dari tahun 94 sampai sekarang ini free. Tak Bang Konata. Halo Rek, penyetan di tengah kota Surabaya sing regane cuman mulai 10.000. Gratis bumbu kuning, tahu, tempe, terong. Pilihan lauke ya wake, ono bebek, bandeng, ayam, rempet lawati, iwak sundukan dan seakeh liyane. Panggone ono di tengah kota Surabaya tepate kawasan Pandigiling. Sambel ono rong pilihan nang kene Rek, sambel bajak utawa sambel pencit dan iki kabeh awakmu gratis nambah. Panggone ku mesti ruame bukake jam 5 sore sampai jam 1 bengi. Siapa Mas? Unyil. Hah? Bang Unyil. Bang Unyil. Bang Unyil. Pesugihan ya, Pak? Pesugihan iku Mas. Oh, pesugihan nih. Pesugihan. Walah, lambene apik Mas. Arek teko tur. Yo iki jagoane nang kene Mas Unyi lek ngekeki sego mesti wakeh karo bumbu-bumbune serta wong yo goreng dhewe diwangi karo bapake. Penyetan iki wis ana ke tahun 1994. Sing gare aku seneng nang kene porsi segone wakeh, sambele, bumbune gratis tahu terong tempe, regane cuman mulai 10.000 wae. Andalane pisan nang kene bebek karo bandenge yo gede-gede Rek. Pokoke nang kene sambel pencite juara banget, rugi ya mulai nang kene mangan gak nambah. Bungkus pun yo dikeki free kok sambele. Tahu loro, tempe loro, terong siji plus sambele loro cuman 10.000. Bandeng presto sakmene gedene 18.000, daginge tebel termasuk tahu tempe karo terong pisan dan sambel. Terus lek bebek iki sakmene gedene free tahu tempe, bebeke yo empuk, daginge tebel cuman 23.000 tok. Wis ta lah, pokoke nang kene sambele tersedia ndek meja, awakmu lek kurang oleh njupuk bebas sak karepmu nambah. Sambel pencite enak, pedes, terus ono kecut-kecute teko pencite Rek, mantep sih. Lek sambel bajake menurutku lebih pedes banget dan gurih. Dijamin awakmu manang kene bakal ngentekno sego akeh bahkan iso embuh saking enake. Bebeke awam puk, bumbune yo gurih. Iki koncoku Christian Karasku mangane sampe telap-telep koyo ngene Rek. Lah lek iki koncoku Adam Alis, bah mangane yo menikmati get. Dadi panggone tak elekno maneh buka dari jam 5 sore sampai jam 1 malam. Jenenge penyetan rasa sayang ndek ngarepe TK Kotijah Pandigiling pas. Cocok dadi kulineran malam tengah kota Surabaya sing regane murah, sambelane enak. Langsung gaskan rene.